apa nih? Aku iki nek aku ora pinter koyo liyane iki Saben wong iki duweni kemampuan dhewe-dhewe nih. Mila dibandingke awakmu karo wong liya, amarga wong liya duwe kemampuan dhewe-dhewe. nanging pelajaran sing angel gawe aku kepengin nyerah. Nek yen kowe nyerah saiki, cita-citamu bakal habis apa gimana? Cita-cita sing kowe apik Aku selalu dibekal sinau pengalaman. Itu bagian saka proses nih, lan saka gagal. Ini kita bersinar jadi luwih akeh. Jadi aku gagal aku rasa asing. Ora iya sing diisin yen kowe ora gelem nyoba. Omonganmu gawe aku weton koyo gini. Amarga aku ngerti sejatine kowe duwe potensi gede. Wiwit dina iki aku pengen ganti citaku. Apa sing arep ganti nih?